Yo nyepil Tegal Besti. Ya Allah Gusti. Tegalku Besti dadi grumbul. Gusti. Iki kok kepiye kok dadi grumbul kabeh Besti? Ya Allah. Ini Dek babuke tak rewangi gudiakan mangkat isuk. Bareng ngeterno bocil gudiakan nendang balik mapak bocil malah diumbar Besti. Oh, gerumbul kabeh ya Allah. Iki petani yang gagal Besti. Mregae seketika utah ora ditanduri. Ya Allah, iki jeruke Besti. Muga-muga iki engko ya. Ya elah, iku malah blongsonge ceblok ya. Bolereng Besti, Besti. Ya Allah. Ketiga iki. Iki tak buntele ceblok ya gendan ngene boler. Iki wis gak dipangan wong iki, wis gak molok Besti. Jian tenan kok. Kok gak molok kabeh do boleren kabeh ya Allah, ya Allah. Ini iki lho. Basa gak iso bunteli, kok gak molok buah-buahane Besti. Banget tenan. Nah Pak bojone ngomah kan ndek iso manak iso bunteli. Lah nek aku sing nang omah dikon menek bunteli aku ya gak bisa no. Masa aku disuruh menek tinggi-tinggi? Gak takut aku. Ah, ini pohonnya poka tuh. Tuh. Masih ada buah satu. Manggane gak berbuah Besti. Allah ya Allah. Ngene ndek mandi wangi kok ape leren ae. Nggo heman. Lah ngene iki mbok wayah nandur. Tikuse ora ilang-ilang. Wis. Petani iki petani ajur, tenan iki petani Besti. Ah. Sak pelem-peleme barang ya ora gelem woh. Piye ngene iki jal. Iya tenan. Ya wis Besti, iki wis tak kebun alpukat iki. Yo gak ditanduri jagung lah yo. Gak apa-apa. Yo ora nang rugine lah sing babuk. Oke?